Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ini ceritanya aku meh acarane pelang kenceng dibalik ngajak mek juwet, bos. Iso mek ngajak mek juwet. Namanya ora. Delok guys juwet e kae. Jadi anggur Jawa ning ngarane iki anggur Jawa juwet. Oh, mantap, bos. Pol. Mana sih takut dit? Sopore. Iso. Liwat ndi? Iki boy. Mana? Walah. Ya, mau. Tapi cilik-cilik. Heeh. Enggak, ramai. Ya kok roto nek iki. Lah ireng-ireng ngene. Betul iki. Kecepet itu. Kecepet. Wong-wong piye lah menek. Cek peteng le, Pak. Cek peteng. Biasa ya. Biasa. Ya aku putih lho. Tapi engko nek kena juwet kayak wakeh. Bais. Juwet pura ya. Gak paling. Gak paling. Jablok kabeh. Wis mateng-mateng to ya. Yo to. Iki lho, sik tak spill. Tak spill. Walah. Mateng-mateng. Juwet. Juwet. Mulai tapi. Bala Pak delok kateng dhuwur kae. Dhuwur kok ngono, dhuwur pol. Enak ora to iki? Kecut e. Kecut. Entah. Walah. Apa kejeblok-jeblok iki? Heh? Kak, Putih. jeblok kabeh. Nemen ora? Wah, repot. Iki lho Pak, gedhi. Iki lho. Iki lho ngisarmu. Ndi? Tutupan. Dhuwur gede-gede ya. Sing dhuwur. Heeh. Walah. Dhuwur kayak ngono. Ireng-ireng gak juwet tok. Oh iya juwet. Apa? Urung abang kabeh. Heeh. Ireng. Loh. Loh, Bos. Kayak gini. Semotok. Ya? Semotok Semut. Heeh. Gak ketok. Ketutupan godhong. Enak buah neh, Pak. Apa? Iki lho. Kayak marek kisah. Ya apa? Iki lho.
lho. Apa ngene iki jenenge? Apa to? Mata kisah cilik. Mati sate aja iki pakan lunga iki. Masa? Wakah. Apa kok sebab iki? Lagi saite ya, Pak. Lagi ya. Lagi ya, Mas anu. Mas Tris. Kan, woi, tane, yo. Kalau mateng iki. Kayaknya semateng, ngepek dhewe. Anu, apa sih? Hah? Apa kono masa gede sih mateng? Abang kabeh. Ya apa lagi? Berarti golek warung bingung aku. Nandu jering. Nandu jering ngalor bae renek. Enggak piye? Ndang. Lho. Wecon. Rupane koyo apa? Wecon. Nek aku ngene. Olah gede, Bos. Gede. Iki diubah apa ora, Cok? Nek. Ya aku delok pakai kostum malah putih iki. Kok iso melek ya? Ya pernah dulu karangan arep mandek nek duit lho. Duit to. Alah wis tak disiki. Lek Kata iki kalau ya. Onar mbok. Isen cocok. Dasa kakek ya, Tit. Ya, Iki piye kakku diubah ora? Nek kena. Ora kena untuk backspring kok. Dulu. Apa? Duit. Duit. Nek relok ya. Aku Jawa ki. Anggur Jawa, Bos. Toteng tit. Adan. lek guys. Iya, Bos. Piye? Dirok Pak ya. Kanak nah. Iki wong waras ora wong bener. Karena klambi. Iki mandek surati. Nah, mut. Kok ya. Dire gure surati. Nah, keren gak elok. Tahu. Juga apa ora iki? Ya yo iki aku takok kowe iki. Buruk ya. Hah? Jatuh ki berarti. Beri ya, Pra? Gak. Saiti. Saiti. Gak apa bervariasi. Sak mana ya? Wis ora kena kok. Wow. Daripada gue surat. Kowe iki ta. Lha mandek nanti. Kan cuma ada kok daripada gue surati ra iso. Sing golek warung ngalor bae remek. Ngalor. Mau mendu yo ngono. Golek warung kok malah ngalor gede malah ngidul. Jadi kingke bar-acara pas neng Gandu neng Kelangenceng. Terus dimajuet ke sing dari kok. Kita jangan deh. Tuh, wis ayo men udan lah. Saya Pak, aku harus jajal ngepek. Arep ngepek apa? Dadang, Mek. Mana kok? Kilo kok? Kilo kok? Iki kok? Jalan kok? Kong kaya meteng itu. Gila. Pas. Tenan juga piye wong wis sing tebak ning isor akeh. Langsung trepuk ngene ya. Ini lho, Pak. Iki ora teluk. Gak kena. Lagi piye? Ora kena. Hah? Ora kena. Kuwi tenan pura toko. Beli neh. Masa toko neh? Ini bosnya nek. Gila kok.
Kok ngene bos enek. Bos enek. iki lho di. Jadi mana kemana teman nih? Ya di sana lho. Ayo, sebelah angin kok. Bos. Ora kena. Cok ora kena. Ora kena, Bos. Lagi berapa piye? Beline. Biru kabeh, Bos. Eh? Ibu mundi. Aku pemutih. Mundi malah kejar. Oke, Bos, jadi gini para acara terus mampir mek anggur Jawa, Bos. Jadi ngono, iki kontennya tak akhirnya mungkin Bos. Sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asal. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lor kae. Jadi kopi ya.